Anane Jerman sekali kudu Jawa sekali. Mulane Israel wedi tenan karo wong Jawa insyaallah. Mulane kabeh jenenge dikai Jawa. Ibu kotane Java, Tel Aviv. Semua kantor-kantor Israel itu pakai kata Java semua karena mereka tahu perlindungan terakhir kalau mereka nanti dikalahkan oleh kekuatan-kekuatan baru, mereka lari ke sini. Maka Hitler pun begitu dia kalah perang, dia lari ke Sumbawa, kemudian kawin di Surabaya, meninggal pada tahun 76 di Surabaya, dan 2 tahun sebelumnya sudah masuk Islam. Sekarang di kuburan Ngagel, matinya di Rumah Sakit Karangmenjangan dengan nama Dr. Po. Tapi indikasinya semua Hitler. Dan Hitler tahu hanya orang Indonesia waktu itu negara yang berani bersikap kepada Amerika dan Yahudi, maka dia kesini. Itu Hitler ini, mungkin ya mengkalah nih karo wong cilik-cilik kalah. Hitler kuwi. Jadi rasa semelang. Israel wedi karo kene, sak lici-lici wong Israel, wong Yahudi siluwe lici wong Jawa. Siluwe urik, siluwe medeni wong Jawa. Wis diapusi. Saampu-ampuhe wong Yahudi paling ngapusi PBB, ngapusi Pentagon, ngapusi Washington. Ning nek wong Jawa ngapusi malaikat lho wani. Dan Kutub Selatan itu setiap 80.000 tahun itu kualik, dan ketika dia bergeser membalik, disitulah terjadi bencana-bencana besar di dalam sejarah. Nah sekarang ini seharusnya sudah Kutub Selatan menjadi Kutub Utara menjadi Kutub Selatan, karena Prancis di situ dulu itu pernah menjadi Kutub Selatan. Jadi saiki ada pergeseran kaya ngono kuwi. Ning insya Allah kuat ndi aku takon dhuwur ndi derajate magnet derajate dunya karo menungso. Dhuwur ndi derajate. Dhuwur ndi kuwasane. Dhuwur ndi wibawane. Sing khalifah Kutub Selatan apa menungso? Sing khalifah ki. Sing khalifatullah ki angin puting beliung apa menungso? Jadi nek khalifah iki menungso berarti menungso dikai potensi dan otoritas untuk juga mengatur alam, betul kan? Ah, wong Jawa pinter tenan kuwi udane ning ngene iki terus bergesek. Cawe doa terus piro ning ngene iki terus nyet ngono kae. Ya saya kae sido asu-asu kae. Ngono kae ya ta. Ana wong Jawa pinter tenan kuwi. Bahkan sampai saya cerita asal-usulnya sandet itu, iki percaya ya monggo, ora percaya ya sakarepmu, monggo ya rasa buktek iku bener apa ora. Asal-usulnya sandet kuwi mergo Gajah Mada, Mahapati Gajah Mada yang adalah sesungguhnya bapaknya Hayam Wuruk. Nah, iki lagi tak buka bengi ya. Di tonggoku lihat dia nih. Kenapa dia tidak mau jadi raja, cukup jadi Mahapati? Karena yang dia lakukan itu nyengkuyung putrane dhewe. Iki ya angel dibukake. Wis pokoke ngono kuwi lah wis. Mbangane ora tenang percaya wae. Nah kan harus ngirim tentara beribu-ribu sampai ke daerah Aria di Eropa, sampai ke daerah Namibia, sampai ke daerah-daerah Afrika, sampai ke Puerto Rico, Kolombia di Amerika Latin, sampai ke Asia Tengah. Itu pasukan Gajah Mada tersebar kemana-mana, padahal belum ada maintenance kuliner yang baik. Urung ono kompor gas, urung ono, pokoknya mangane piye kuwi, tentara beratus-ratus ribu kuwi. Nah, ada dua cara. Yang pertama, ada teknologi pemadatan makanan, jadi digawe sak pil cilik-cilik ya disangoni sak. Wis ming bondo pirang karung ngono wis tekan berbulan-bulan wis ngombe siji wis langsung wareg setino. Itu teknik pertama. Teknik kedua itu Gajah Mada ngelatih sekian ratus prajuritnya untuk matek aji, ngirim panganan saka Mojopahit nang kapal-kapal. Jadi ngene tok set panganane langsung mlebu wetenge wong. Nah, tenan kuwi langsung lho kok arek aku tangi turu lho kok arek ngono kuwi. Ah kuwi njur akhirnya di antara sekian ribu tentara yang dilatih Gajah Mada iki ana sing nakal njur waduh nek ngono ora mengirim panganan lho isone ngirim paku ya iso. Ngirim pisau ya iso, ngirim santet ya iso iki. Akhirnya terjadilah santet. Ning ada eksploitasi jenis kedua, nek ngono
iso ngirim anu ra ya. Nah, iki tentara iki berbulan-bulan kejut akhirnya SMS Gajah Mada nyun sewu mau baten niki saged kirim anu baten niki. Utawi nek baten dikirim kapan nggih sing saking griya pun kirimi anu pengirim saking griya ati ora sida perang mendelok ini kan ya. Ini ide Kiai Kanjeng yang terakhir ini. Ming wong kecut ya toh. Lunga terus ora tau ketemu bojone terutama Bayu sing mburi kula niku. Tapi sudahlah, ini yang penting teknologi mbah-mbah kita yang kita mulai remehkan di alam modern ini sekarang mulai dipelajari di Amerika dan di negara-negara lain. Di Amerika sudah ada fakultas metafisika, ajar tenung, ajar nyantet, ajar kebatinan, kan gitu. Sok-sok malah pawang-pawang udang oke sing profesional saka Amerika ini. Gitu. Nah, saya kira keraton memiliki semua khazanah mengenai itu dan nanti dibocorke sithik-sithik ben bocah-bocah iki iso duwe profesi sing macam-macam. Soalnya profesi sing resmi wis entek, arep dadi apa-apa ora iso, ya nek iso ngono-ngono kan lumayan. Dadi ning bahaya sing sandet iku bahaya engko Beringharjo entek panganane mergo disandet dikirimke nang omahmu bendino gitu ya. Oke, bismillah. Itu kira-kira mari kita ingat kita harus membuat negara ini lebih lanjut dengan belajar kepada keraton, dengan belajar kepada kearifan-kearifan nenek moyang kita semua. Kita pelajari ilmunya, ojo dolanan. Orang menang terus lho kowe iki. Ora ampuh terus lho ya. Ana hubung-hubungane urip lho ya, ana siklus lho ya. Ana kualat barang nggih Pak nggih. Ana kualat barang lho, hati-hati lho. Sak dunya sing ngerti kualat ning wong Indonesia lho. Bi asal usule kata kualat lagi tak dolek is kok ngendi ya. Kualat is kok ngendi bahasane iki. Urung ketemu nganti saiki. Soale nek cara Jawa niku Gusti, kami selalu jamaah Ma'iyani yang hadir di sini itu selalu bangga dengan Jawa karena satu kata Jawa itu nek di bahasa Inggris kuwi butuh rong kalimat. Misale kunduran truk iku nek bahasa Inggris kuwi there is a truck going back, then was jelimet leng kami sosolan itu bahasa Inggrisnya sangat keren. Sangat banget di bahasa Inggrisnya. Tengeng gulune tengeng. Wis ora iso bahasa Inggris, bahasa Arab modaro wis. Arab Bibel, Arab Quran, Arab kabeh wis modar mesti wong Jawa. Melipir ya ora ono. Melipir ya ora ono. Ilmu kedokteran dan kesehatan tidak ada yang sedetail Jawa. Ning Jawa nek wong barat iki ngertine perutnya sakit, ngono tok. Ning nek wong Jawa ana bedane senep, mules, suduken, sebah, ana dhewe-dhewe. Kembung, mbededek sejemen. Ora iso dipadake. Kowe kudu dadi wong Jawa sik iso ngono kuwi. Lara wae ana sing perih, ana sing jarem, ana kemeng, ana linu, itu keju, jimpe, pegel, enggak banget. Dan itu tidak bisa diterjemahkan karena tidak tersedia kosakata di bahasa apapun yang lain. Nek dijumlah oke banget niku Bu, bapak-bapak, apa meneh ibu-ibu ndek panganan macam-macam nganti kontol kambing yo. Ono kuwi panganan kontol kambing kuwi ono kuwi ya Allah. Ibu iki sapa lho biyen sing gawe kuwi. Kok ya tekan kuno ten Jombang niku enten bol Cina. Jadi ono panganan rada abang-abang mbridut-mbridut niku njur dijenengi bol Cina. Niku ten Jombang. Kuwi mergi saking mangkele karo Cina. Wong Jombang iki sregep wiritan, sregep selawatan ning melarat terus. Cina kae wis mangan babi ngombe dilut wis sugih. Akhire mangkel dodol panganan jenenge bol Cina. Wadar Gusti Allah diwales. Cina lah ya wekku ngono jare Gusti Allah kowe rasa njur ngebol-bolke. Akhirnya Gusti Allah ngangkat Abdurrahman Wahid jadi presiden, memberi angin kepada Cina, Konghucu semua diakomodasi dengan baik. Akhirnya Cina Jombang do kendel atine. Kowe ngebol-bolke aku 40 tahun iki tak males iki saiki. Akhirnya Cina nggawe panganan abang-abang ning rada ireng sithik dijenengi bol kaji. Bole wak kaji. Karo
Kuwi wong Indonesia iki ono wae sing ora-ora iki lho. Ngoten. Bismillah sekarang tidak pakai musik, sekarang cukup pakai terbang. Kita mohon kepada Rasulullah untuk milikin awake dhewe salah-salah, tapi diewangi oleh syafaatnya. Kita kemana-mana ditemani oleh syafaat Rasulullah. Apa toh syafaat itu hak tawar, daya negosiasinya Rasulullah kepada Allah. Kalau kita memohon, maka kita dinegosiasikan oleh Kanjeng Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan keistimewaan DIY, keselamatan seluruh DIY, seluruh Pulau Jawa dan Indonesia juga menjadi bagian dari daya negosiasinya Rasulullah kepada Allah. Mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah, rakyat Indonesia dijunjung oleh Allah, mergole menderita wis ra kurang-kurang, wis suwen nganti penderitaan wis ra krasa. Gitu? Wong Indonesia pun rakroso menderita, rakroso sedih. Akhirnya bahkan bangsa Indonesia adalah pakar penderitaan. Nanti kalau dunia mengalami krisis pangan dalam 2 tahun lagi, sing guyang-guyu cengenges meng wong Indonesia. Karena orang Indonesia itu begitu makmur, begitu ada sesuatu yang mudah, dia ora ketok nek jagoan. Nek begitu kere ku ketok nek jagoan. Nek wis kere ora duwe apa-apa lagi ketok nek wong Jawa ki ampuh. Sembarang iso dimut, sembarang iso dipangan. Ora ana beras, jagung, ora ana jagung gaplek, ora ana gaplek. Enceng gondok, rana enceng gondok, sing penting bunder-bunder. Orang bunder akhir sepatu, sandal, kulit akhir dikelumpukke, di ngene-ngene, diumbah, goreng, dikrecek. Itu wis apa wae. Nek kangelan ngumut boto. Iso wae ngumut boto wareg ya iso. Bismillah wong Jawa kok kan itu. Jadi orang Jawa itu ahli penderitaan dan orang yang muncul kependekarannya di dalam keadaan yang kritis. Itulah orang Jawa. Dan orang Jawa itu ciptaan Allah yang sangat spesial. Oleh karena itu di seluruh dunia itu acuan utamanya adalah kalau Anda masuk internet, Anda masuk komputer, Anda tidak bisa masuk ke software apapun tanpa diantarkan oleh JavaScript. Ya, JavaScript ini di Mac, di software apapun dia memerlukan itu. Kalau tidak ada JavaScript, nek ono ning Thailand script ora iso. Nek ono ning Jerman script kudu JavaScript. Mulane Israel wedi tenan karo wong Jawa insyaallah, mulane kabeh jenenge dikai Jawa. Ibu kotane Java, Tel Aviv. Semua kantor-kantor Israel itu pakai kata Java semua karena mereka tahu perlindungan terakhir kalau mereka nanti dikalahkan oleh kekuatan-kekuatan baru, mereka lari ke sini. Maka Hitler pun begitu dia kalah perang, dia lari ke Sumbawa, kemudian kawin di Surabaya, meninggal pada tahun 76 di Surabaya, dan 2 tahun sebelumnya sudah masuk Islam. Sekarang di kuburan Ngagel, matinya di Rumah Sakit Karangmenjangan dengan nama Dr. Po. Tapi indikasinya semua Hitler. Dan Hitler tahu hanya orang Indonesia waktu itu negara yang berani bersikap kepada Amerika dan Yahudi, maka dia kesini. Itu Hitler rene. Ning kene ya mung kalah nek karo wong cilik-cilik kalah iki Hitler kuwi. Dadi rasa semelang. Israel wedi karo kene, sak licik-licike wong Israel, wong Yahudi sing luwih licik wong Jawa. Sing luwih urik, sing luwih medeni wong Jawa wis diapusi. Saampu-ampuhe wong Yahudi paling ngapusi PBB, ngapusi Pentagon, ngapusi Washington. Ning nek wong Jawa ngapusi malaikat lho wani. Ning ngarepe Ka'bah urik lho wani. Dodolan kapitalisme ning ngarepe Ka'bah wani. Jamaah haji diseret kon ngambung, setelah ngambung digentol 500 dinar, 500 apa rial, wani nek wong Jawa. Kuwi Gusti Allah gede-gede iki dian iki aku iki gawe menungsa ora ngono kuwi, ning iki kendel tenan ya belajarnya. Ki mesti anak turune Israfil karo Israil. Guyone ngoten bismillah. Sekarang kita lantunkan bersama-sama Dauni unaji habibi wala ta'dhuluni wa adli haram.